On Camry. On Camry, iso apa enggak ri? Kon dolinan TikTok gak iso dolinan pati lele ae ri. Ri, Sanuri. Iya betul, sampean apa nih? Wih, Piye ri, piye ri? Cak Suro. Waalaikumsalam. Piye kahanan piye iki? Keadaan piye Surabaya iki? Aman Cak Suro. Wis kumpul kabeh ta wong-wonge. Lho, mbok kon ngumpul iki prasamuka upacara ta? Kok wis kumpul kabeh, nyendang didungani ngono Cak Suro. Lho, kon prasamuka tahlilan iki. Kuwi kan ngarep durung diundang blas kok. Ya apa ri? Foto kamu kok iso lungs kok gak disetelika ngono. Ya apa ri? Ya apa ri? Surabaya Ya iki mbok iki kan mari mangke raya gak iki durung lho ri. 11 kok. Mari raya iki apa? Wong-wong iki mari raya ya apa? Mari riyo Cak Suro. Mari riyo iki kan kadane jare medurone kan telasan Cak Suro. Oh. Telas entek kabeh Cak Suro. Oh, ngono ari. Entek. Sing entek apane? Dipangan apa? Entek ku lak dipangan. Kon iki ya apa sih? Penginane iki lho ya. Wong-wong sing medhayo nyang omah iki lho. Apa? Kak tibano waduh, wong-wong ugal-ugalan mangan jajanku Cak Suro. Lho. Sik ta ri, santai ri. Rungokno mengaku jawaban ya. Kan iki Iya, iya, ugal-ugalan iki prasamu numpak sepeda motor ta mangan. Jajan iki lho ugal-ugalan. Lah iya iki koyo sepeda motoran ngono ta kok ugal-ugalan kalimat kuwi. Digaspol mangane wong-wong iki lho masalah kok doyan. Wong iki jajan wis apa? Kira aku ngirit ngono aku. Wong mangane ya apa wong-wong kira aku. Tibane aku tuku mangan ya Suro. Sik ta ri. Kon campur obat gula jajanmu cek watuk ngono. Aku iki pesenanku iku aku keliru nyang bagian tukang gawe jajan iku. Nah. Apa ri? Aku kan pesen ngene ya pesene ya. Bu, tolong Sik ta, aku ngomong sampean kok gak ono rine belas ngono sih. Kok gak apal iki? Gak ono ri ta? Ya apa ri? Oh, siap nggih.